Sumal miyahu nuli utawi pira-pira banyu iku tangkosimu dadi kebagi utawa dadi utawa dadi panduman apa almiyahu dadi kebagi ala arbaati aqsamin ing atase papat pira-pira panduman panduman. Dadi wingi kan mantun jelasno maceme banyu sing kabeh 7. Krana banyu iku alat terbaik untuk bersuci. Saiki jelasno jenise banyu. Dadi banyu iku dibagi menjadi 4 jenise. Ana banyu sing suci mensucikan. Mantun ngonten sing kedua iku sing kedua banyu mensucikan tapi makruh digunakno. Dadi ana sing gak makruh digunakno, ana sing makruh digunakno. Iku banyu sing suci mensucikan. Yang pertama suci mensucikan ora makruh digunakno, sing kedua suci mensucikan tapi gawene makruh. Terus sing ketiga iku ana banyu sing banyune iku mang suci tapi tidak mensucikan. Terus yang nomor 4 ana banyu najis. Ana maneh nomor 5 banyu sing haram iku ana banyu colongan ngoten niku. Cuma nang kene dibagi 4. Papat iku diterangno siji-siji. Ahaduha utawi salah sijine arbaati aqsamin iku tahirun banyu kang suci fi nafsihi ing dalam awak dhewene tahirun. Dadi banyune asale wis suci, iso nyuceni awake dhewe, mutahhirun tur kang nyucikaken li ghairihi maring liyane tahirun. Dan banyune iso nyuceni liyane utawa suci mensucikan, nyuceni awake dhewe, iso nyuceni liyane. Sifate ghairu makruhin kang ora den makruhaken apa isti'maluhu gunakaken banyu utawa gunakaken tahirun mutahhirun utawa gunakaken alma gunakaken banyu. Wa huwa hali utawi tahirun mutahhirun ghairu makruhin isti'maluhu iku alma'u banyu almutlaqu kang mutlak an qayyidin saking ikatan lazimin kang tetep utawa kang paten. Dadi sing pertama iku pembagiane banyu sing pertama iku suci nang awake dhewe tur iso nyuceni liyane tur nek digunakno gak makruh. Contone banyu mutlak iku mutlak saking qayyid saking ikatan yo mutlak sangka kepatenan. Jadi wis asale banyu iku wis suci ya mensucikan secara mutlak. Tur nek digunakno ora makruh. Contone banyu apa wis kaya wingi iku banyu sing 7 iku. Banyu sumber, banyu sumur, banyu kali misalnya, banyu laut misalnya. Nah iku sifatnya kan mutlak banyune. Gak dikoyiti gak ono ikatan ya gak ono ketentuan sing ndadekno paten misalnya. Nah iku banyu mutlak niku hukume suci mensucikan. Suci nyuceni awake dhewe ya iso nyuceni liyane. Beda ambek banyu sing suci tapi makruh digunakno. Suci mensucikan tapi makruh. Beda ambek iku. Iku masuke sing nomor 2. Ana sing makruh, suci mensucikan. Digawe nyuceni kenek, digawe hukume banyune wis suci, digawe nyuceni yo kenek, tapi nek digawe makruh. Contoh banyu sing dipanasno. Banyu sing kenek sinar matahari kok panas. Lah kok makruh digunakno karena bahaya. Bahaya misalnya digawe nang awak bahaya. Ana sifat madharatine iku lho, ndadekno makruh. Digawe nang awak bahaya, banyu nang jopo kenekan sinar matahari katik wadahe teyeng pisan. Lah iku digawe awak bahaya. Tapi nek gak selain dipakai untuk badan, misalnya digawe nyuci pakaian kan gak apa-apa.
gak madoroti, maka yo gak makruh, berarti banyune mutlak. Tapi ketika ono madoroti nih bahaya nang awak, maka banyune suci mensucikan tapi makruh. Lah sing pertama niku suci mensucikan ora makruh digunakno apa banyu mutlak. Banyu mutlak iku sangka qayyid, sangka lazim. Mutlak sangka ikatan, ya mutlak sangka paten. Mutlak sangka hak paten iku jenenge banyu mutlak. Oleh digunakno, gak makruh digunakno, ya suci tur ya mensucikan. Fala yaduru mongko ora bahayani apa al-qayyidu, apa al-qayyidu qayyid al-munfaqu kang kapecat. Al-munfaqu kang kapecat, maksudnya gak pengaruh kemutlakani ambek qayyid, ambek sing paten isok dilepas. Kama ilbi'ri kaya banyu sumur. Fi kaunihi ing dalam anane ma'il bi'ri iku mutlakon mutlak, contohnya kaya banyu sumur. Iku suci ya mensucikan, ora terpengaruh ambek lintune, iku mutlak iku. Lah iku termasuk banyu suci isok mensucikan. Wasani lan utawi kang kaping pindho sing nomor kali suci iku tahirun banyu kang suci fi nafsihi ing dalam awak dhewe ne tahirun banyune suci mutahirun tur kang nyucikaken ya isok nyucekno li ghairihi maring liyane tahirun. Tapi bedane makruhun kang den makruhake. Tapi makruh apa isti'maluhu nggunakaken tahirun mutahirun. Tawa nggunakaken alma, nggunakaken banyu. Dadi sing nomor kali ngoten. Suci mensucikan. Nyuceni awake dhewe ya iso nyuceni liyane, tapi nek digunakno makruh. Makruhe fil badani ing dalem badan. La fisaubi ora ing dalem pakaian. Makruh iku nek digunakno nang badan ya krana ana unsur bahayani, ana unsur madharati. Wa huwa hale utawi tahirun mutahhirun makruhun istimaluhu iku alma'u banyu al musammasu kang den panasake, al musakhkhanu kang den ayil musakhkhanu tegese kang den panasi bitaksyiri samsi kelawan oleh nglabetine srengenge, fihi ing dalem mak. Jadi contone koyok banyu sing dipanasi ambek srengenge. Asline gak banyu sing panasi ambek srengenge, masih banyu sing panas. Saman panase iku mboten krana srengenge, panase krana digodhog mbek banyu. Ketika banyune jek panas untuk bersuci bahaya nang awak, maka hukume tahir mutahhir makruhun istimaluhu. Suci mensucikan tapi makruh digunakno. Kecuali nek banyu sampean godhog iku mang, sampean campur ambek banyu adem, akhirnya dadine anget. Nek dadine anget kan gak bahayani nang awak. Lah sifat bahayani nang awak wis ilang, maka sifat makruh yo ilang. Dadi gak apa-apa. Tapi nek banyu sing didele dipanasi ambek utawa kena sinar matahari, nek manggone ndelok wadahe, nek wadahe wadah-wadah biasa, wadah sing membahayakan, maksudnya wadah iku ana potensi engko bahayani nang awak. Wadahe teyengen misale. Banyune panas wadahe teyengen, kadek panase kena sinar matahari. Terus digawe nang awak iku kok ana bahayane nih, ana kuwatir bahayane nang awak, maka banyu iku suci mensucikan tapi makruh. Alasannya makruh bahaya nang awak. Jadi alasannya makruh bahaya nang awak. Senajan to nek digawe umbah-umbah gak apa-apa. Masalahnya kan umbah-umbah kan sama digawe ngumbah banyu, ngumbah kelambi, ngumbah pakaian kan benda mati sih. Jadi gak masalah. Tapi nek nang awak kan benda hidup. Nek kuwatir bahayane nang awak utawa sampean gawe ngumbah hewan misalnya. Kayak sampean kayak banyu yang panas akhirnya sampean ngumbah hewan jelas kelaran. Ha iku ndadekno makruh. Soalnya ana unsur bahayane rumah. Jadi ku suci mensucikan tapi makruh. Tadi suci mensucikan ana loro, ana sing ora makruh digunakno, ana sing makruh digunakno. Iku pembagiane banyu sing nomor kali. Jadi suci mensucikan makruh digunakno. Alasannya makruh krana bahayani nek nang gene awak utawa nang gene menungso utawa nang gene hewan. Pokoknya sing duweni roh. Ketika ana unsur membahayakan, maka
meskipun air itu suci mensucikan tapi makruh. Beda nek digunakno nang benda, nang barang, nang pakaian, iku hukumnya suci mensucikan. Gak apa-apa digunakno ora makruh, mlebune nang banyu mutlak. Tapi nek makruh ana kuwatir potensi nglarakno awak, nglarakno hewan misalnya, nglarakno sing duweni roh, maka makruh digunakno. Hukumnya tetep banyune hukumnya tahirun mutahhir, suci mensucikan. Berarti masalah makruh tagak sampean luwih ngerti. Iki bahaya tagak banyu iki nek digunakno. Nek bahaya makruh digunakno. Tapi nek ora bahaya berarti yo sifat bahayane ilang berarti ora makruh, mlebune nek tahirun mutahhirun ghairu makruhin. Lah masalah ghairu makruhin tamakruhin iku tergantung penggunaane banyu. Jadi iku nomor kali yang pertama ngono, sing kedua ngono. Saiki wa inna mayukrahu terusane wa inna mayukrahu lan angin pestine den makruhake syar'an ing dalem syarak. Syar'an ing dalem syarak bi kutsrin kelawan pejajahan harin kang panas fi inain ing dalem wadah, fi inain ing dalem wadah mungko muntabiin kang den cetak, muntabiin kang den cetak, muntabiin kang den cetak illa ina in naqdaini angin wadah saking emas perak, angin wadah saking emas perak, angin wadah saking emas perak li sifa ijau harihima krono bersiye bentuke naqdaini, krono bersiye bentuke naqdaini, krono bersiye bentuke naqdaini. Jadi catatane makruh memang ningali nggih, catatane banyu suci mensucikan makruh digunakan iku ningali. Ningali maksudnya bahayani tagak. Contone kaya nang wadah. Nek nang wadah, wadahe iku mang dicetak. Wadahe iku mang dicetak. Terus wadahe iku mang ana potensi teyengen, utawa ana potensi ana kumane, utawa ana bakterine, ana penyakite, maka iso makruh. Nek banyu panas iku mang nang wadah sing ana potensi ndadekno penyakit. Kaya teyengen kan iso nek digawe nang awak kan bahaya, iso dadi penyakit. Maka gunakno banyune iso makruh. Suci mensucikan tapi makruh digunakan. Kecuali nek wadahe iku mang sangka emas perak. Iku nek wadah sangka emas perak jelas aman. Karena emas perak niku murni. Gak mungkin ana teyengen. Nek emas perak lho nggih, nek wadahe emas perak. Lah ana banyu manggon nang emas perak. Banyu iku mang panas. Nek panase iku mang nang panggonan sing panas, terus umpama panase iku mang digunakno nang awak iku bahaya, maka makruh. Meskipun emas perak wadahe. Tapi nek digunakan nang awak iku ora bahaya, misalnya sampean manggon nang daerah sing adem, nang gunung misalnya. Meskipun banyune panas, tapi krana hawane adem, sampean gawe iku gak krasa panas, gak bahaya nang awak, maka banyune hukume suci mensucikan tapi mboten makruh. Gak apa-apa digunakno. Jadi makruh gak makruh itu tergantung banyune iku mang. Sing jelas banyune tetap suci mensucikan. Wadah iku mang ya mempengaruhi. Wadah iku ana sing makruh, ana sing gak. Nek wadahe teyengen iso teyengen, maka iso dadekno makruh lapo? Soale ana potensi membahayakan. Karena wadahe teyengen ana potensi membahayakan, dadekno penyakit, dadekno nglarani awak misalnya. Maka iku makruh nek ana potensi membahayakan. Tapi nek aman-aman wae, maka ora makruh, gak apa-apa. Kayak dene sampean godhog banyu misalnya. Banyu biasa. Sampean godhog wonten ngonten, tibake sampean butuh banyu iku digawe wudu. Terus sampean gawe wudu, tapi ngenteni banyune rada adem. Nek banyune jek panas sampean delek nang awak iku sampean gawe wudu langsung tangane meloncot. Kelaran tangane ya makruh. Tapi nek ngenteni adem sik, maka ora makruh. Suci mensucikan. Kayak sahabat Umar itu tahu soal gawe wudu iku gawe godhokane banyu. Jadi banyu sing mari digodhok. Ayo hukumnya apa? Hukumnya suci mensucikan. Selagi ini tidak membahayakan nang gene awak. Kecuali nang benda kayak digawe umbah-umbah ya jelas suci mensucikan. Jadi masalah makruh gak makruh iku penggunaane. Penggunaane memang bahaya ta gak? Banyu sing suci mensucikan memang lho, penggunaane bahaya ta gak?
Nek penggunaane iku ana madharatine, ana bahayanine nang awak, maka iso makruh. Wa idza baruda lan ing dalem nalikane adem, apa? Tahirun mutahhirun, nek banyune iku mang wis adem, icake panas nek jek panas makruh digunakno. Tapi ketika wis adem ya sifat makruhe ilang. Zalat mongko ilang apa al karohatu sifat makruh, hukum makruh. Dadi makruhe wis ilang nek wis adem. Mang makruh iku lak ketika jek panas krana bahayani nang awak, nang badan. Maka makruh, tapi ketika gak bahayani nang badan wis adem utawa rada adem, maka sifat makruh ne ilang. Waqtarolan milih sapa Nawawi Imam Nawawi. Milih adamal karohati ing ora anane makruh, tapi Imam Nawawi milih gak makruh. Meskipun jek panas gak makruh secara mutlak. Niku Imam pendapatnya Imam Nawawi. Adamal karohati ing ora anane makruh. Munggu Imam Nawawi mboten makruh secara mutlak. Soale dasari ya memang salah satu hadis sing nerangno nek sahabat Umar ya tahu wudu gawe banyu panas. Wudu gawe banyu panas. Maksudnya gak bahaya nang sahabat Umar. Soale hadisnya kan mutlak. Hadisnya iku nerangno wudu gawe banyu panas. Lah iku gak nerangno iku bahaya tak gak nang awak. Nek bahaya nang awak ulama sepakat makruh, tapi nek gak bahaya nang badan maka ora makruh. Lah Imam Nawawi milih sing secara mutlak ora makruh nek digawe nang awak. Soale Imam Nawawi nganggep nek sing rada anget ngono. Dadi banyune iku panase gak bahayani nang awak. Gak apa-apa gak makruh senajan to panas nek gak bahayani. Dadi catetane tetep bahayani nang awak tagak. Kemakruhan iku anggo. Wa yukrahu lan den makruhaken. Wa yukrahu lan den makruhaken. Aidon halimane padha karo banyu sing dipanasno nang sinar matahari ku mang. Apa syadidus suhunati? Apa sadidus syuhunati banyu kang banget panase. Nek banget panase jelas kan bahaya sih nek banget panase. Nek digawe awake kan jelas bahaya, maka makruh. Soalnya banget panase otomatis makruh. Begitu juga wal buru dati lan banget ademe. Begitu juga banget ademe kan yo bahaya nek digawe nang awak. Cara banyune ompa dempol. Banyu es ngoten niku lho. Saking ademe, sampean demok tok langsung awak iso ngreges. Ha ngoten niku jelas makruh. Ya soalnya bahayani nang awak. Tadi sifat kemakruhan iku mang tergantung nek nang awak nang gene menungso utawa nang gene hewan, sampean gunakno nang menungso ta sampean gunakno nang hewan. Nek ada sifat bahaya, nek bahayani nang awak, nggo nang hewan iku mang sing duwe nyawa pokoke. Nek nglarani ndadekno bahaya nang awak, makruh. Tapi nek gak apa-apa nek aman-aman ae, mboten makruh. Apa maneh nang benda, ulama sepakat mboten makruh. Sepakat banyune suci mensucikan. Apa maneh digawe nang benda, maka tidak makruh. Dadi makruh ta gak makruh memang tergantung digunakno nang ndi. Nek digunakno nang sing duwe nyawa kaya menungso, hewan, kalau ada potensi membahayakan badan awake, maka makruh. Tapi nek gak kuatir bahayane nang awak, maka ora makruh. Wal qismus salisu lan utawi panduman kang nomor 3, saiki sing nomor 3. Iku tahirun banyu kang suci, jenise banyu sing nomor 3. Iku banyu sing suci fi nafsihi ing dalem awak dhewe ne tahirun. Fi nafsihi ing dalem awak dhewe ne tahirun. Ghairu mutahhirin kang ora bisa nyucikaken. Kang ora bisa nyucikaken li ghairihi maring liyane tahirun. Tawa maring liyane alma. Li ghairihi maring liyane tahirun kenek nang alma ya kenek. Wa hali utawi tahirun ghairu mutahhirin li ghairihi iku alma'u banyu al mustakmalu kang den gunakaken fi raf'i hadasin ing dalem ngilangi hadas au izalati najasin utawa ngilangi najis Tadi si nomor 3 niku banyu sing suci tapi tidak bisa untuk mensucikan. Lah iki dibagi loro. Banyu si nomor 3 yo. Yang pertama kan banyu ini suci mensucikan.
ana sing makruh digunakno, ana sing mboten makruh digunakno. Yang kedua kan suci mensucikan tapi makruh digunakno. Yang pertama suci mensucikan ora makruh digunakno. Sing kedua suci mensucikan makruh digunakno. Sing nomor 3 suci, banyune suci tapi digunakan bersuci gak iso. Suci tapi tidak mensucikan. Lah iki ana 2. Ana sing banyu iku mang krana digawe ngilangi karena digunakan untuk menghilangkan. Ana sing banyu iku mang berubah. Dadi ana loro. Banyu sing suci tidak bisa mensucikan yang lain, suci tapi gak kena digawe bersuci, iku ana loro alasane. Lapo kok gak kena digawe nyuceni liyane? Iku isok banyu iku mang krana mantun digawe, isok banyu iku mang krana berubah. Makanya ora isok digawe nyuceni liyane. Makanya hukumnya banyune suci tapi tidak bisa untuk dibuat bersuci. Suci tapi ghairu mutahhirin. Suci tapi ora bisa nyuceni liyane. Lah iku sebabnya ana loro. Sebab digawe ngilangi, mbuh ngilangi najis, mbuh ngilangi hadas, utawa sebab banyune berubah. Maka hukum statusnya banyune isok suci, banyune jek suci. Tapi digawe nyuceni gak kena. Lah digawe nyuceni gak kena iku mang sebabe ana loro. Sebab digawe ngilangi najis misalnya. Contohnya yang pertama niku wau, sebab digawe ngilangi hadas utawa sebab digawe ngilangi najis. Misalnya sampean mantun nganu adus ngilangi hadas mari wudu. Mari wudu ana bekase banyu. Kan mantun wudu digawe ngilangi hadas kan wudu iku kan hadas kecil. Mari digawe wudu banyune. Lah banyu turahan sing mari digawe wudu statusnya hukumnya banyune apa sing mantun digawe ngilangi hadase wudu, hadas cilik. Statusnya hukumnya banyune suci. Jenenge suci iku umpama dikonsumsi kan halal. Nek gak dikonsumsi digawe ngombe misalnya. Sampean banyu iku mang sampean godhog terus sampean ombe, gak apa-apa. Tapi digawe nyuceni gak kena. Soalnya lapo? Mari digawe ngilangi hadas. Hukumnya banyune suci tapi untuk bersuci digawe wudu maneh gak kena. Karena apa? Karena statusnya banyune suci tapi tidak mensucikan. Alasannya tidak mensucikan karena mari digawe ngilangi hadas utawa mari digawe ngilangi najis. Dadi mantun sampean gawe ngilangi najis, sifatnya banyune iku mang gak berubah. Banyune cek tetep bersih, ya ora mambu, ya ora berubah lah sifat telu. Mambune ya pancet, gak berubah. Warnane gak berubah, ngoten. Rasane ya gak berubah. Banyune hukumnya apa? Banyune misalnya hukumnya suci. Umpama digawe nyuceni kena tagak. Gak kena. Lapo kok gak kena? Karena mantun digawe ngilangi hadas utawa mantun digawe ngilangi najis. Hukumnya banyune mek suci tok tapi ora nyuceni. Lah sing kedua, terusan niku sing krana berubah. Walam yazid illam yataghayyar lamun ora awat, walam yazid lan ora tambah apa waznuhu timbangane mak. Ba'dang fisolihi ing dalam sause kapisah mak, kepisah amma saking perkara kana kang ono apa mak ba'da tibarima ing dalam milang-milang barang yatasarrabuhu kang nresep ing mak, yatasarrabuhu kang nresep ing mak apa al-maghsulu perkara kang den basuh minal ma'i saking banyu, apa al-maghsulu perkara kang den basuh minal ma'i saking banyu niku padha mbek niku wau. Dadi ketika banyune mantun digawe ngilangi hadas utawa ngilangi najis, kok banyune iku mang jek akeh terus ora berubah warnane, ambune, rasane, mantun digawe ngilangi, mantun digawe wudu misale. Sampeyan niku krana banyu larang nggih. Misale sampean nang daerah sampean banyu iku tuku, akhirnya mantun wudu, banyune diadai maneh. Mari wudu banyune diadai maneh, jek akeh banyune. Lah hukumnya banyune ya apa nek banyune mboten berubah sifate, mbok rasane, mbok ambune, mbok warnane gak berubah, maka hukum banyune suci. Tapi tidak bisa untuk mensucikan. Alasannya karena sudah digunakan untuk bersuci atau sudah digunakan untuk menghilangkan hadas besar utawa hadas kecil. Nah, itu statusnya banyune suci tapi tidak mensucikan. Iku sing krana digawe ngilangi mbuh hadas, mbuh najis. Nek banyune jek suci, maka hukume banyune suci tapi gak iso nyuceni. Digawe nyuceni wis gak kena. Digawe nyuceni misalnya digawe wudu ya ora kena. Digawe adus janabah ya ora kena. Soale hukume banyune wis tau digawe. Lah tau digawe iku iso ngilangi najis, iso ngilangi hadas.
Nah, iku statusnya mek suci tok tapi ora mensucikan. Terus yang nomor kali niku sing berubah wal mutaghayyiru. Nah, iku kok statusnya banyune iso statusnya suci tidak mensucikan karena berubah. Contohnya wal mutaghayyiru utawi kang owah. Tadi sing nomor kali sangka banyu sing suci tidak mensucikan. Iku al mutaghayyir, banyu sing berubah utawa kang owah. Ai wa min hadal qasmi tegese iku setengah sangking ikilah pandungan al ma'u utawi banyu. Banyu iku mang al mutaghayyiru kang owah apa ahadu ausofihi. Salah siji pira-pira sifate ma. Salah siji pira-pira sifate ma. Dadi banyu iku mang sifate ana sing berubah. Bima sebab perkara ai bisain tegese sebab suwiji-wiji, tegese kelawan sebab suwiji-wiji kholatohu kang nyampuri apa sai ing ma. Kholatohu kang nyampuri apa sai ing ma. Bayane minat tahirati saking pira-pira perkara kang suci, saking pira-pira perkara kang suci yamna'u kang nyegah apa taghayyuran, yamna'u kang nyegah apa taghayyuran, nyegah itslaqo ismil ma'i, itslaqo ismil ma'i ing mutlake arane banyu, ing mutlake arane banyu alaihi ing atase ma, alaihi ing atase ma. Fa innahu mangka setuhune ma, fa innahu mangka setuhune ma iku tahirun suci ghairu tahurin kang ora bisa nyucekake, kang ora bisa nyucekake. Tadi suci banyune tapi tidak bisa mensucikan karena perubahan. Karena perubahan niku nek diterangno nang kene iki mang krana kecampur ambek barang suci. Akhirnya salah satu sifatnya berubah. Misalnya sampean banyu mateng. Banyu mateng iku lak suci, mensucikan. Banyu galon atau banyu kran lak suci mensucikan asale. Tapi sampean campur ambek sing suci. Misalnya sampean campur ambek kopi. Akhirnya berubah kan sifatnya, warnanya kan berubah. Sifatnya ku mbok ambune, mbok warnane, mbok rasane. Nek sing nyampuri ku mang sing dadekno berubah iku mang barang sing suci. Akhirnya salah satu sifatnya berubah, mbok warnane, mbok ambune, mbok rasane ana sing berubah. Tapi berubahnya krana barang sing suci, maka status banyune hukume suci tapi tidak bisa untuk mensucikan. Jadi banyu teh misalnya kan berubah wisan. Hukumnya apa banyu teh? Suci. Tapi kena digawe wudu tak gak kena. Krana apa? Wis berubah. Berubahe krana barang sing suci. Makanya hukumnya cek suci. Tapi nek berubahe krana barang sing najis, statusnya banyune isok najis mboten suci kok masuke nang sing nomor 4. Nek berubahe krana barang sing suci, misalnya kaya teh, banyu kopi kan berubahe krana kecampuran barang suci. Maka iku hukume banyune suci tapi tidak bisa mensucikan. Krana apa? Krana salah satu sifatnya wis berubah. Berubahe krana kecampuran barang sing suci. Jadi sampean mengkonsumsine nek jek suci halal, tapi nek najis utawa nek najis utawa nek haram, najis ya haram dikonsumsi, kaya dene arak, kaya dene banyu sing kena najis, maka ya haram. Soalnya boten suci. Jadi nek suci halal, nek boten suci boten halal. Nek kaya banyu kopi, karena kecampuran banyu, kecampuran benda suci, sifatnya berubah, warnanya berubah, rasanya berubah, maka hukumnya banyune suci. Karena asalnya banyu suci, kecampuran barang sing suci. Suci tapi tidak bisa mensucikan, alasannya wis berubah. Wis berubah apa nih salah satu sifatnya, mbok iku warnane, mbok iku rasane, mbok iku ambune. Kan wis beda wisan. Cara nek wis dadi banyu teh ta banyu kopi, warnane lak wis berubah sih. Rasane kan wis berubah sih. Ambune lak wis berubah sih. Lah berubahe kecampuran barang suci, maka hukumnya banyune suci. Tapi tidak bisa untuk mensucikan. Alasannya wis berubah. Jadi suci tidak mensucikan iku iso krana berubah, iso krana wis digawe ngilangi hadas utawa wis digawe ngilangi najis. Tapi sifatnya banyune jek suci. Tapi nek kecampurane barang najis akhirnya berubah. Kecampuran barang najis
Asalnya banyune suci, kecampuran barang najis dan sifatnya berubah. Ambune berubah, rasane berubah, warnane berubah, maka hukumnya banyune apa? Najis. Meskipun asalnya suci, karena apa? Sing nyampuri, sing dadekno berubah barang sing najis dan sifatnya banyune berubah. Buah rasane, buah ambune, buah nganune, warnane. Tapi nek sing dadekno berubah iku mang barang suci, maka hukumnya banyune suci tapi tidak bisa untuk bersuci. Berarti tohir ghairu mutahhirin. Jadi berubah ngoten niku wau. Jadi suci tapi tidak bisa untuk bersuci ku ana loro sebabe. Mbok berubah, mbok krana digunakno. Khisian iku bangsa ketinggalan ketok mata karena ana apa at-taghayyuru berubahe. Apa at-taghayyuru berubahe au takdirian utawa bangsa kira-kira gak ketok mata. Mbok iku berubahe ketok mata tak gak ketok mata. Tergantung berubah iku mang krana barang suci tak krana najis. Nek krana barang suci ya suci mensucikan, suci tapi tidak bisa mensucikan. Tapi nek berubah krana barang najis, maka isok banyune najis, mboten suci. Ka anikhtalato kaya oleh campur. Kaya oleh dadi campur bil mai kelawan banyu. Apa ma perkara yuafikuhu kang nyocoki apa ma ing ma. Yuafikuhu kang nyocoki apa ma ing ma fi sifatihi ing dalam pira-pira sifate ma, ing dalam pira-pira sifate ma. Sifate ma iku sifate banyu ya telu iku mang, rasane, ambune utawa warnane. Kama ilwardi kaya banyu kembang mawar, kaya banyu kembang mawar. Al-mungqati ikang pedhot, al-mungqati irahi hati di idhofahno ya. Al-mungqati irahi hati kang pedhot ambune. Maksudnya banyu kembang mawar wis gak mambu. Wal ma'ulan banyu al-mustakmali kang den gunakaken. Al-mustakmali kang den gunakaken. Misale ana banyu mateng asale banyune suci mensucikan. Tibake kecampuran banyu kembang mawar. Lah banyu kembang mawar memang ora ketara iku gak ketok mata. Soale mambune ya pancet, warnane ya pancet. Dadi mambune warnane pancet. Mambune pancet, warnane pancet, rasane ya pancet tawa. Lah hukum banyune iki apa? Hukum banyune iki suci tidak bisa mensucikan. Soalnya wis kena campur ambek banyu mawar. Wis berubah. Senajan to sifate ora berubah, gak ketara perubahane. Tapi nyoto-nyoto wis kena campuran banyu kembang mawar. Maka hukumnya banyune iku mang suci tapi tidak mensucikan. Banyu kembang mawar kan suci. Lah iku mang gak ketara perubahane. Makane nang kene bahasane mbok iku mang perubahane ketara, mbok gak ketara, mbok ketok mata, mbok gak ketok mata. Nek wis kecampuran, nek wis berubah, mbok ketok mata, mbok gak ketok mata, maka status banyune iku mang hukume isok najis, isok suci. Suci nek sing nyampuri barang suci. Najis nek sing nyampuri barang najis. Nek ana sing berubah sifate, mbok ambune, mbok rasane, mbok warnane. Fa illam yamna mongko lamun ora kacegah. Mongko lamun ora kacegah apa? At-taghayyur. Apa at-taghayyur awae itslaqos milmai ing mutlake arane banyu alaihi ing atase ma. Alaihi ing atase ma. Bi alam yataghayyar bi angkana kelawan yen to ana apa taghayyuruhu awae ma ana iku bitahiri kelawan perkara kang suci. Gak usah iku berarti bitahiri kelawan perkara kang suci ana iku yasiron. Bitahiri kelawan perkara kang suci khabari nang yasirone iku yasiron kang titik. Au bima utawa kelawan perkara yuafiku kang nyocoki apa ma. Yuafiku kang nyocoki apa ma almaa ing banyu. Almaa ing banyu. Almaa ing banyu. Fi sifatihi ing dalam pira-pira sifate alma ing dalam pira-pira sifate alma. Wa qudira lan den kira-kiraaken. Pakudira lan den kira-kiraaken apa
ma mukhalifan hale kang nulayani walam yughayyirhu lan ora ngowahake apa ma ing ma lan ora ngowahake apa ma ing ma fala yuslabu mongko ora den dedel apa tuhuriyatuhu sifat sucine ma ya fahuwa mongko utawi ma iku mutahhirun kang nyucikaken li ghairihi maring liyane ma li ghairihi maring liyane ma. Dadi banyu sing berubah iku iso suci mensucikan yo. Nek sing ndadekno berubah iku mek titik. Kan umume banyu sing berubah iku suci tidak mensucikan. Ha iku nek campurane akeh. Nek berubah iku mang sebab perkara suci sing akeh. Tapi nek kecampuran mek titik tok. Maksudnya ana banyune iku 2 kola lebih. Banyune 2 kola lebih. Banyune akeh. Terus kenean banyu kembang mawar, tapi mek kecipratan tok. Ora ngefek nang ngene banyu sing asal. Maka iku tetep suci mensucikan. Karena gak ngefek sing dadekno berubah mang lho, sing nyampuri mang lho. Sing nyampuri mang lho. Barang sing suci sing nyampuri ora ngefek nang kemutlakane banyu. Gak ngefek mek ketetesan tok titik, gak ngefek blas. Banyune iku jek pancet, ora ngefek, maka iku suci mensucikan. Tapi nek sing nyampuri akeh, barang sing suci nyampuri akeh sehingga banyune iku wis salah siji sifate berubah. Cara sampean ngrasakno iku wis gak koyo banyu sing asal. Krana sing nyampuri akeh. Mbok iku mang rasane banyune rada pliket, mambune berubah utawa rasane berubah, sing jelas wis beda banyune. Maka hukum banyune apa statuse? Banyune hukume suci tapi tidak mensucikan. Tapi nek gak ngefek nang gone banyu asal sing nyampuri soalé mek titik, maka hukume banyu iso suci mensucikan. Jadi tergantung sing nyampuri. Begitu juga nek kena najis. Banyu iku nek kena najis, biasanya kan berubahe nek kena najis iku nek najise akeh, maka banyune iso dadi najis. Tapi nek najise mek tau pitik gak ngefek nang gene banyu iku mang, maka hukumnya jek isok suci dan mensucikan. Berarti tergantung sing nyampuri mang titik takeh. Merubah asal banyu tak gak? Nek merubah asal banyu, hukumnya isok suci, isok najis, tergantung sing ngubah. Sing ngubah suci berarti suci tapi tidak mensucikan. Nek sing ngubah najis berarti isok banyune najis. Wah taroza lan ngrekso sapa musannaf. Waqta razalan ngreksa sapa musannaf biqalihi kelawan dawe musannaf rupane khalatahu anit tahiri saking perkara kang suci al mujawiri kang bandingi lagu maring mak fa innahu mangkastuhune mak iku bagian kang tetep ala tuhuriyatihi ing atase sifat sucine mak wa kadal niku halika ya iki bakin al mutaghayyiru utawi banyu kang berubah bimukhalidin sebab kang nyampuri la yastaghni kang ora semuge apa alma'u banyu anhu saking mukhalidin katinin kaya endut wa tukhlabin lan lumut wamalan perkara watu khelabin lan lumut utawa gagang utawa lumut wamalan perkara fi makarihi ing dalem nggon tetepe mak wa mamarihi lan nggon liwate mak wal mutaghayyiru lan utahe perkara kang berubah bitulil muksi kelawan sebab menenge suwene meneng fa innahu mangkastuhune tulil muksi iku tahurun suci tur kang nyucikake. Dadi ana nek berubah iku mang gak ngefek nang banyune. Maksudnya berubah iku mang tetep dianggap banyu suci mensucikan. Contone banyu sing berubah krana campur ambek perkara sing suci ku mang asale wis nang kono. Asale wis metune ya nang kono ora dicampuri. Misale kaya ana banyu
saking suwene wadahe ku mang lumuten utawa banyu nang kali mau nggak mau kan berdampingan ambek lumpur kan akhirnya banyu nang kali ku mang berubah warnane lah iku hukume suci mensucikan karena berubahe berdampingan ambek perkara sing suci dan perkara sing suci ku mang angel ilangane memang alami perkara sing suci ku mang mboten sampean kei perkara sing suci gak karena berdampingan ambek perkara sing suci lah perkara sing suci ku mang metu dhewe memang hukum alam dadi banyune ku mang mbok meneng mbok banyune ku mang mengalir tapi berdampingan ambek perkara sing suci sehingga banyune iso berubah sifate mbok warnane mbok ambune tapi berdampingannya ambek perkara sing suci contohnya kaya lumpur kaya dene lumut lah wadah nek ana lumute banyu nang wadah ana lumute banyune ku asale suci mensucikan saking suwene lumutan wadahe terus banyune ku mang akhire boleh berubah krana ana lumut lah banyune hukume apa tetep suci mensucikan lah iku pengecualian suci mensucikan padahal wis berubah tapi berubahe krana sifat alami ku mang berubahe krana berdampingan ambek barang sing suci kaya endut kaya dene lumut ngoten niku utawa krana berubahe krana suwene meneng dadi sampean duwe galon sampean jarno sawe ngono sampean jarno sawe suwi-suwi banyune lak berubah sih lah galone asale kan hukume suci umpama digawe wudu kan ya suci mensucikan kan umpama digawe wudu nek galone ku mang dibolongi dikelucurno banyune gawe wudu lak sah sih suci mensucikan saking suwene akhire warnane rada berubah utawa mambune gak koyok sing awal saking suwene meneng saking suwene dijarno hukum banyune apa nek wis berubah ngoten niku hukum banyune suci mensucikan berubahe krana saking suwene meneng utawa berubahe krana lumut utawa berubahe krana lumpur lah ngoten niku tetep hukume suci mensucikan lah sing hukume suci tidak mensucikan iku nek kenekan perkara sing anyar teko sing suci misalnya sampean campuri kopi, sampean campuri susu misalnya, sampean campuri madu misalnya. Hukume banyune suci, kayak banyu susu, banyu madu itu. Hukume banyune suci, tapi tidak mensucikan. Karena kenekan perkara sing anyar teko, sing dadekno sifate berubah. Lah perkara sing anyar teko iku mang hukume suci, perkarane suci. Makanya suci tidak bisa mensucikan. Tapi nek kecampuran misalnya banyu iku mang berubah, mambune berubah, warnane berubah, tapi kecampuran taek misalnya akhirnya kan rasane berubah, mambune berubah, warnane berubah kan hukumnya banyune sing kecampuran taek sing berubah itu mang sifate hukumnya apa? Najis karena apa? Sing merubah benda sing najis wal kismu rabiu wis sakmono ae